Basa. Inggih. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten niku lho niku sing tratapan niku andari ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Oh, lenggah ngandhap mawon. Napi to? Lenggah ngandhap mawon. Pragoto ki menungso ra tataran ratu Gustine dicandhak dibopong dimbrukke. Sampeyan nek ngeyel